Pentol bakso cuma dari ayam tapi rasanya nendang. Oke, iki ayame wis tak resiki, iki bagian dodo mentok yo guys. Terus tak iris-irisi lebokne ning nggone chopper. Terus ditambahi tepung, tambah uyah, gula, merica, telur, kaldu ayam barang. Terus tak tambahi minyak goreng. Iki ora tak weki bahan pengenyal tapi rasane kenyal-kenyal guys wisan. Lanjut bahan-bahane sing wis masuk ning gone chopperku mau dicoper sampai halus. Rodok kasar-kasar sih ya ora apa-apa sih. Terus adonane dicetaki bunder-bunder ngono terus dilebokne banyu umo bar kuwi baru digodhog. Sampai baksone kuwi ngambang-ngambang ngono berarti wis mateng. Lah lek wis mateng dilebokne banyu adem, banyu es yo malah apik. Kuwi ben rasane bakso kuwi lebih kenyal ngono lho yo guys. Terus perlu digoreng apa dipangan langsung yo ora masalah, padha enake. Ya wis, selamat mencoba di rumah.